heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong iki nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya toh. Wong bebojoan ki ora sedina rong dina, ya toh. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti apa. gak kudu dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Ya contohnya nggih mekaten, kula cedhak romo wedok iki cedhak biasa, serawung biasa. Sejauh itu loh Mbak Prigel. Sik Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibu lho. Niku ya buke jadi Ngapa lho Bu ya? Nyapa to nek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas biasa ngene iki mang nyapu table. Luar Iya, biasa. sampean sehat ta Mas? Sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat, kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh, Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang, kapinujon longgar kula tak mampir. Ah ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to Mas? Heeh. Lah sampeyan iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki ya ngruwat barang ngono apa piye? Ngruwet. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun Babatan. Heeh, babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih. Heeh, nembe Nggih. 1 kali. Oh iya aku sik sepisan iki. Marai pas corona ki ora urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh belum, kita belum Sik dekat. karo biasane bintang tamu sitoke kae lah. Nggih kula lali punan rekamane pun Sapa ta hapus. jenenge aku kok ya lali. Nggih. Aduh semua aku. Iya. Ambil kipasnya Bu. Ya salam-salam dong. Semua aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun Babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun Babatan kalih Mastrip niku dekat. Heeh, terus Perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. sik to ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya Ya, cerita. 5 menit. Dadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat Babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Loh, Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng Babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedhak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekoni neh? Pisan kas. Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten Mas. Sing kono no, Sing kono tak tekoni ya. pisan kas, heeh. Percaya napa mboten Pak Bu? Percaya napa mboten Pak Bu? Mboten apa percaya, Mang? Mboten. Mboten, berarti yo bener ngono lho. Ih, sowah dalang iki. Heeh. Ya kan yo ngene lho Mas yo yo. Piye. Umumnya enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Ayo. Kan ngono to? Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan, ngono Iya. lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa. Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong iki nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya toh. Wong bebojoan ki ora sedina rong dina, ya toh. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti gak kudu apa. dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Ya contohnya nggih mekaten, kula cedhak romo wedok iki cedhak biasa, serawung biasa.
Sejauh itu loh Mbak Prigel. Sik ta Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibuke lho. Niku ya buke jadi Ngapel lho, Bu ya. Nyapa to nek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas. Biasa ngene iki mang nyaput templeke gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Oh, ngono ya. Dadi ya gambare bupar. Heeh, wis tak. Dek kapan ke dicetakne terus pecah lho, Mas. Lah nyapa iso Malah pecah. dadi kok. Iya iya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya, Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Mugi-mugi aku rung krungu baleni neh. iya, mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe iki sapa ta Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane Panitia. Heru. Oh, iya iya iya. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Terus melengos ning aku. Urung entuk jodoh. Anu pas madhep ngarep iki anu irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing-sharing. Sampean- Otok rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe seneng lanang wedok. Iya. Dadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng. Aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi gitu. Jadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening, wong wedok sing cocok karakternya dengan Akbar Sahalami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongnya fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kerja? Iki lho. Iki apa yang ngarani? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Polok, Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Lho, terincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Lho, nek Kuwi boros, tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo terincing. Mergo terincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, arani, kencete poloke iki nerincing. Nerincing? Aja mok rabi ya, Mas. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. Aku Aku ya sok mulai seneng. sesuk tak anu nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya heeh. iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. Ngene iki. Kuwi piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya, iya. Tak kira apik. Ora nek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki ya dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki, secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas, iki jujur hati paling dalam ya Mas Ayo. ya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gajinge. Duh, Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki jaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning zamane Bung Karno. Nek yo saiki zaman iki kok Ge enek sing ngalahane ibuke kok. momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete lincip. Oh iya.
Wi boros wi, boros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umponine kaya ula serit. Heeh, ngono iki boros. Iki sing sandinge piye ra cocok? Iki uga cocok. Penyebabe. Wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang mergo kencete cilik. Kok cilik bunder. Bunder ya. Heeh, bunder. Mama sandinge? Iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. Aul kuwi sing tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora ul, ngaku ul. Masak. Kok malah ra iso masak kowe? Wah, iki penelitiane Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener, aku ya wedok rumah sama aku banci apa? Adinge Aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi senengane dalange kok. Ora. Oh iki to. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. Yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo Presiden. Gak kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalera konone meneh piye karaktere? Aja kita kancane, Mas. Ojo tek kancane gak boleh. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki karakter sing gemati, suka menabung, suka memasak. Bener ya Bir? Gemati ya. Piye? Ya Bu bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jagong ngene bathike dilempitne. Dilempitne. Umpama bojone dalang ya disetlikane jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo. Nek Bupar kuwi. Nyapa to melu barang iki? Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kok iso Mas aku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Kok iso. Aku arepe nyanyi lagu Arab Mas, lagu Arab Mas. Nemo. Belok 6. Iya. Arab, asli Arab iki. Arab iki asli. Rungokno ya Mas. Magadir to? Udu. Udu. Arab. Nemo. Sak pira neme Mas? 6 moane sak pira? Mo 6 mo kabiro walhamdulillahi kasiro. Kok iso tahiyat lho malah. Arab apa Mas? Iftitah sing. Arab lho Mas. Lah iya. Yo nyanyi yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Solawatan ngono lho. Ngono. Pelak 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pocong Mas Kemambang? Pangkur. Wih, dah. Suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang wedok. Wedok Mas, aku urung berhasil gawe lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak lanang. Yo pengen, sampean ro rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak di WA, wong-wong kan malah penasaran to ya. Yo terus. Rarase dusun babatan. Ya. Rarase dusun babatan. Mas operator, di operatore Mas, miku rada banterno sithik Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, dilirihnya. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Na, lirihnya. Saya dipateni kok. Ora, lirihnya. Mesakne gamelane ra krungu suaraku sing fales iki lho. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanternya sithik Mas. Yo kan yo dipasne to, Bu. Aja mbok gek-gekne. Kuwi wis sak awane suwenene karo Pak Barok kuwi. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang. Kunjuk syukur remreng Gusti. Nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, syukuring Gusti.
Terus lakone para pandu sesaji raja saya lakonmu lah sesasi raja saya ta ki mau. Nah iya, kok yo ngerti ya Ya to. ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Suya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Anu dawuhe Pak Joko ta. nah iya. Para warga sambiya guyub rukun tuhu Gya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu lestari dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbah. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Ah, ditibake mlumah to, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Heeh, bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, heeh ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen, angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ki ditanggap kon muni malah mbok kon nyetel kaset ya. Ora apa-apa iki wis ana tindhihe, heeh. Ya. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke.
Prigel. Yo. Menurut penilaianku lho, Mbak. Jenengane bar mbayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas, Mbak. Mosok Suarane kok luwih banter ngono lho. Duwe ya, anak loro iki kok iso suarane ibarate kaya genderno sangupane saya amba ngono, Pak. tapi yo Mas mengkis-mengkis. Mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namane, Mbak? Namanya J. Jyoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho. Cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya Prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Ana neh sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki kaya ngono kuwi. Apa J? Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakake kan L. Oh ya. Dadi bar iki K. Oh, Pas urut. JKL ngono ya ta, Mas? Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo. Apa kowe ra kelingan Oke. Sagunung Tombangan nongku Ora isang kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku ambekan sih. Piye tabane kanca-kanca meningkat ora? Meningkat ta? Tambah kompak, tambah ganteng-ganteng. Astabrata ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Sing ibot ya ganteng ya? Bagus. Oh iya. Lah kok aku ra muni bagus ra kok tabuhi to, Tris. Iya. Entake, Mbak. Ayo. Apa kowe ra kelingan